Di gedang sabdi anu. Kenapa? Kanane berkayu kae sih. Anu ya aku mai dikon ngindaki gedang. Gedang lak ngimbu gedang. Lho. Sing nang kene iki tegor. Ditegor to. Iso iki mau. Isa-isa. Bari isa-isa aku kok. Isa-isa. Oh. Terus ki gedang iki ditokne kene. Iki jebule gedang kok. Gedang. Dilek isik kok. Mateng urung. Mateng arep dieksekusi engko. Dah urung dah. Urung iki, Mak. Urung kok. Urung. Urung gerang ngetok. Isi. Tegur telu to? Telu. Kok ngene iki? Kuningnya ora kuning banget, gol kayak meringin. Urung mati. Iki iso kowe iki. Urung. Mbok. Mau iso Nampu. dhewe. Iso manung godang. Engko. Ora yang kaya. Ki belek kene. Ki diimbu. Imbune nganggo anu kok. Sing isor wis.